Ya iku. Iki lho mangan sing iki mangan ten. Oh, mae makan Sing loro yen. Heeh. Sing ndi kang melak mangan. Ya lek gak mangap ya gak luwe, Mak. Gak luwe yo sing dhuwur kok mangap ae. Iya ya kayak ono wis. Oh, magani putune, Mak. Oh iki enggak ya. Ayo. Ayo wis. Wis. Enten yen wis kan. Heeh. Nah, kok ya iku. Mangap. Mangap. Kok. Lagi. Mangap apa ini? Ya gantian. Tinggi, Mak. Oh, mangap ae, Mak. Sak kena. Tinggi lagi. Nah, iku. Di pinggire sono. Wis. Nah, itu putune telu. Waduh. Wara kok warakan mati. Wis warakan ngono. Alah. Duwe putu wae. Iki putu sih tak iki gak ngatek-ngatek iki.